Oke, tidak jaranan dok cilik. Latihan jaran kedok. Nah, caplane Bin. Dondang. Dondang kentenan. Ku caplane Dan. Lo pene caplane Dang. Ndak latihan caploan Dan, kawan we Dan. Dang. Dang no, kain no. Okay, main latihan kucingan. Ayo ndang Dan, ndek ke Dan. Maju Dan. Gak usah reket kau, gak usah. Nah Dan. Ya. Madep rene Dan. Karon joget dit. Ku lan joget ambe cidan lho. Ayo, jangan tadi Bin, Bin, karena joget Bin. Madep rene kin. Nadit, nang anu Nadit. Aku.
Radit. Awas Dan, ngenai Rati Dan. Ndampin, sani Rati tenan lho. Ayo, Rati. Jangan lari. Ayo, Dan. Pecut anak loro ini. Awas, ngeliat ya Dan. Mau makan kates dulu, guys. Kebun. Lombok. Dititan. Ajek. Lu jarno, jarno, kene lho, eh. Makin duwe, kucing-kucingan. Halo, guys. Kan kuwi cedhak kuwi anone kene. Arek ngono. Apa no? Aja di anu. Ya celuknya apa dene di darare? Kuwi nyelo Radit. Rido, dicampur anane. Nepe kacang, guys. Kayak rujakan. Au. engko gak ana ku bui cip ngono jiro lupan onem tuwe kono di rada maju di nah ning kono dengar joget dengar bali lintang diri tang ding dang dong engko mari ngene tak pecahne kates iki HP ini sama nih lagu ini jalan tuh enak ini dipet langsung
iki tekane gembel iki guys. Tak degan. Ini jambu citra tukaran to, wis ra sak tukaran ae. Tapi aku ndas iki karo joget. Joget ngene, rodok rene. Rodok rene. Ndang. Lho, ndang. Joget kene lho, lho. Kuwi lho sandal kecaplokan gak popo. Caplokmu nang ndi? Lho adane ndang sepeda ngono ambruk rono sepeda ngono. Dan. Ya, ambruk rono. Ndang ngono. Ndang jungkir balik, Di. Ndang. Aldi. Pinter iki lho. Ndang. Aldi lho pinter. Kok di nganu kok. Ndang, ndang tunggali. Heeh, ndang. Nanti jaluk tuh kureyok. Gak usah kuy wes aja. Gak usah kuy wes aja. Oke. Dim juga no reok nemburi ke Dim? Nemburi ya nek Dejidan. Heeh. Juga Dim. Nemburi lah. Oke, dipek. Nile ya. Nyileh ya. Nyileh ada di pek, tak jidan. Nyileh. Iki gak bisa lagi dong. Weh kenai. Bicuk nih. Weh ntar juga balik sih, ntar. Bangun kaya mas jidan, ntar. Weh mas jidan pinter, ntar. Juga balik sih. Kok lo aja ngono, kau lah nui. Bener, di aja. Gila. Ntar, nah, pinter. Jolek iki. Barongan.
api dan ben api anu. Ya ora apa-apa ning kono. Tak ada lagi. Ben api dipoto. Ini kene, ini Eh kayak nak kuwi lho. Kayak nak sing cilik wi lho. Adik urut ana. Rene Dan. Ndang, ngono wae.
Bisa.